Halo konco-konco, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk semuanya saja. Selanjutnya pada kali ini konco-konco semuanya saya ajak untuk melihat-lihat dan mengamati sebuah kampung yang sangat pewenak sekali, yaitu Kampung Kalisari. Nah, bila mana kita mendengar kata Kalisari, tentunya sesuatu hal yang sudah tidak asing lagi dan sudah familiar. Di Kampung Kalisari hampir setiap rumah merupakan warung-warung dan di warung tersebut menyediakan kebutuhan pokok isi kathok, terutama kalangan mase-mase dan juga bapake-bapake. Kampung Kalisari ikut Kelurahan Banjarsari, Kecamatan Trucuk, Kabupaten Bojonegoro, Provinsi Jawa Timur. Selanjutnya bagi konco-konco yang ingin berkunjung ke lokasi tersebut, ojo khawatir. Dijamin pewinuk dan harganya pun sangat terjangkau. Moncok lawas iki. Moncok Aku lawas. mbiyen iki pernah ning kene iki tanggapan jaranan iki pernah. Apa? Lokasi kita berada di kampung atau desa Alas Tuwo, wilayah Kecamatan Tuban. Nah, adapun jalan ini nanti bila kita telusuri sampai ke Kampung Kalisari. Pak, nderek tanglet nggih, Pak nggih. Niki lek teng dusun Kalisari itu tetep ya, Pak? Iki Nggih. Saged to, Pak, mangken urut tengah alas. Nggih. Iki terus mriko nganan terus mungkin dugi tebunan gathuk Telon Kalisari niku. Oh, gathuke mengke Telon Kalisari niku nggih. Nggih. Iki Oh. medale nggih sampean pundi? Kula. Kula saking Lamongan. Lamongan. Nggih. Oh, nggih. Niki kan bingung ngoten lho. Nggih, nerjang Alas Tuwa, Pak, niki. Pun nerjang Alas Tuwa niku nggih. Nggih. Tengah-tengah ratan niki Alas Tuwa. Mungkin ruko terus kunceng, Pak, mriki sampean jokok nganan mriki, urung-urung jokok nganan mriki. Kunceng mriko tengah punggukan iki. Nggih. Mungkin terus badhe anjor ngeten terus antara urukan ngeten iki kok, Pak. Ngene. Urukan kathol ngoten niku, Pak nggih. Non? Urukan kathol ngoten niku nggih. Nggih, mungkin semerap sampean. Heeh. Terus nguwanan ngidul terus teko pojokan tebu mungkin belok mriki ngeten. Oh, nggih nggih. Nggih. Kula nggih gumun kok. Kalisari yo terkenal ngeten apa to, Pak niku, Pak? Komplete to, Pak. Apa? Ubruk nek biyen, Upruk. Nggih, saniki nggih tasih. Oh, saniki nggih tasik kok. Oh. Kula, Pak, mungkin niku kilane kandang mungkin nggih radesan Kalisari. Oh, nggih nggih nggih. Kilane putih-putih niku kandang niku lho, Pak. Radosane sekeca nggih, Pak nggih. Non? Sekeca nggih. Sae. Oh, nggih nggih. Oh, alah niku warung tombo kesel ngoten, Pak nggih. Nggih, nggih. Sama ning bel kancane sampean. Kula. Nggih, lah kanca kula niku kan nggih kerasan king teng mriku niku ora mulih-mulih ngoten. Nah, badhe Badhe kula padosi kula jak nyambut gawe ngoten. Nggih sampun, Pak, monggo-monggo. Nggih, nggih. Mungkin tangkelan tiyang. Nggih, nggih. Selanjutnya mengenai kehidupan masyarakat di Kampung Kalisari, Desa Banjarjo, Kecamatan Trucuk ini biasa saja, baik-baik dan normal-normal saja seperti di perkampungan yang lain pada umumnya. Maksudnya begini, kalau waktunya malam Jumat di situ juga ada semacam tahlilan dan ada juga yasinan. Kalau waktunya adzan maghrib di situ juga terkumandangkan adzan dan sholat berjamaah, ngisa, subuh dan seterusnya. Jadi kehidupan yang ada di Kampung Kalisari itu baik-baik dan normal-normal saja konco-konco. Sampai di sini paham? Kalau sudah paham, marilah kita lanjut. Mungkin dalam hati Anda pun bertanya, "Pakde, Pakde, lah terus yang berjualan atau yang menyediakan bahan pokok isi kathok tadi orang dari mana?" Nah, sekarang Pakde jelaskan ya. Antara penghuni setempat dengan orang yang berjualan bahan pokok itu tadi sudah beda pelaku. Jadi yang berjualan bahan pokok di situ bukan orang setempat, tetapi pendatang dari luar daerah atau luar Kampung Kalisari. Dilanjut, konco-konco. Di depan itu kita melihat sebuah kampung. Namun sebelum kampung ini ada persawahan. Jadi Kampung Kalisari itu dikelilingi persawahan dan beberapa pabrik atau apa ya, semacam gudang industri gitu loh. Jadi Kampung Kalisari ini letaknya bisa dikatakan mencil karena yaitu tadi dikelilingi persawahan dan pabrik atau gudang-gudang industri. Kampung ini kalau kita lihat dari kejauhan sekitar berjarak 200 meter, ini biasa-biasa saja seperti kampung-kampung yang lainnya. Namun kampung ini memang sudah sangat terkenal bagi kalangan orang Jawa sampai masuk pada nuansa lagu. Jadi inilah Kampung Kalisari yang sering kali kita dengar, Kalisari, Kalisari. Letaknya ini di Desa Banjarsari, ikut Kecamatan Trucuk, Kabupaten Bojonegoro. Terus saya ini berada di sebelah utaranya ya, ada semacam persawahan. Saya lagi asik duduk-duduk di bawah pohon jati, dan ini saya berada di salah satu kandang kambing milik warga. Oke konco-konco, dilanjut. Biar konco-konco tidak penasaran, bagi yang belum tahu suasana dalam Kampung Kalisari, amati cermati video ini. Kali ini konco-konco saya ajak secara virtual berjalan-jalan di dalam Kampung Kalisari yang indah dan asri. Di kampung ini bersih, tidak ada sampah kemliwer. Jadi kampungnya itu sebenarnya kampung yang cukup elok sekali. Selanjutnya, mereka-mereka yang berjualan kebutuhan bahan pokok di dalam kampung ini dari luar daerah Bojonegoro. Ya, orang daerah Bojonegoro sebenarnya juga ada, tetapi tidak usah Pak disebutkan. Namun untuk orang dari luar wilayah Bojonegoro bisa jadi dari Tuban, dari Lamongan, dari Jombang, dari Nganjuk, Kediri, Cepu, Blora, dan sekitarnya konco-konco, supaya tidak diketahui tonggo gitu loh. Masuk toh? Loh, loh, loh Pak D, memang kalau diketahui tonggo kenapa Pak D? Kan begini toh Mas, namanya orang jual beli. Kalau yang beli tonggo itu juga serba repot. Mau dibikin harga mahal juga sungkan, mau diobral murah ya nanti kita rugi. Kan begitu toh. Selanjutnya, bagi konco-konco yang ingin menuju Kampung Kalisari, ikuti vlog perjalanan pada kali ini. Kita awali, kita mulai dari jembatan Kali Kethek Bojonegoro. Jalur yang akan kita lewati ini adalah jalan raya dari Kabupaten Bojonegoro menuju Kecamatan Jatirogo wilayah Kabupaten Tuban. Kita terpisahkan sebuah bengawan yang disebut dengan Bengawan Solo Hilir, dan jembatan yang melintas bengawan ini namanya Jembatan Kali Kethek. Kali adalah sungai, kethek adalah monyet. Kalau bukan orang Jawa seringkali menyebutnya Kali Kethek. Mengenai Kampung Kalisari, di tempat ini pun bila kita bertanya kepada warga sudah banyak yang tahu. Namun warga setempat menyebutnya bukan Kalisari melainkan KS. Suatu misal lagi, pasar sapi warga setempat menyebutnya Sarpi. Ada juga rel bengkong, warga setempat menyebutnya RBK. Sampai di sini paham, agar semuanya kelihatan atau bisa dirasakan etis. Bila kita sudah melintasi jembatan Kali Kethek ini, lokasi tersebut sudah tidak terlalu jauh, sekitar 500 meter. Nanti kalau ada sebuah pertigaan, kita belok kanan, itulah pertigaan Kalisari. Namun, andai kata Anda ingin mencari relasi lain, kalau sudah sampai pertigaan Kalisari, Anda bisa lurus. Nanti kalau sudah sampai di tugu perbatasan wilayah Kabupaten Bojonegoro dan Tuban, Anda lurus saja dan jalan itu naik. Nanti setelah turun di sebelah kiri jalan, tepatnya di depan SPBU, di situ ada deretan warung-warung yang juga menjual kebutuhan pokok. Di situ lebih murah, lebih irit, lebih ekonomis bila dibanding dengan Kalisari. Tempat itu namanya Gabluk Bong Cino. Diingat-ingat lagi ya, Gabluk Bong Cino. Tempat itu sudah masuk wilayah Kabupaten Tuban bagian selatan. Sekarang Anda pilih yang mana? Pilih yang Kalisari atau Gabluk Bong Cino? Yang jelas ya penak yang di Kalisari, karena yang di Kalisari itu juga bisa dikatakan kelas menengah ke atas, konco-konco. Selanjutnya Pak D pun secara pribadi menghimbau dan memberikan sebuah nasihat atau semacam saran. Dalam hal ini khususnya bagi masing-masing bapak-bapak atau om-om, bila mana di rumah memang sudah punya kebutuhan pokok yang cukup, janganlah datang ke tempat tersebut karena nanti emboke juga akan bejok-bejok atau mencak-mencak. Jadi di sini bagi mereka-mereka saja yang memang dalam keseharian itu hampa atau krisis kebutuhan pokok. Sampai di sini paham? Selain itu juga beresiko dari segi kesehatan, bisa jadi berimbas kurang baik dari segi keimanan karena biasane ngerasakne pisan terus tuman. Namun berbeda lagi bagi mereka-mereka pae-pae yang dalam kesehariannya itu tidak punya kebutuhan pokok, yang dimaksud ya sebenarnya itu yo ora maido, pancen penake ora kaya wong alok, tetapi sing rasakne sing lakoni sudah berbeda lagi ya toh. Jadi kita itu harus memaklumi. Selanjutnya mengenai tema topik dalam konten video YouTube kali ini bermaknakan informasi dan edukasi, semuanya berdasarkan logika, data, dan fakta sudah menjadi rahasia umum. Selanjutnya salam sehat untuk semua saja, baik yang ada di Kampung Kalisari dan juga yang ada di Kampung Gabluk Bong Cino, juga kepada mbak-mbak yang berjualan kebutuhan pokok beserta bapak mase-mase atau om-om yang datang ke lokasi tersebut. Ada kurang lebihnya mohon maaf dari hati yang mendalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.